apa nada apa nugadu lagu sumonggo Andre kaki bere bujur kaki Andre mangga apa nada apa sumangga bos satunya siapa papane Pak Is kaki apa napa Is bareng apa nada apa sekakang wisece ora sepisan balen yen ana wong wadon nelpon gaya bli gelem katut apa napa Is iya bisa ayo bapak turun apa na Widya bos bawang diantos deui apa na dapa umpetan main rahasiaan
kerasa kakang wisecen. Terima kasih apa nada apa sama apa napa is kembali.